mursalin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'd. Kunjuk atur mateng panjenenganipun para sepuh sesepuh lan ugi adi sepuh ingkang kinurmatan. Kunjuk atur mateng panjenenganipun Bapak Ibu lan ugi undangan yang kalau hormati lan ugi boten kasupen dumateng adik-adik Karang Taruna putra putri ingkang satuhu kawula trenani, wabil khusus keluarga besar Majelis Taklim Nurul Huda ingkang tansah kawula bektosi. Saderengipun monggo kita ngunjukaken puja telasan puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Bilih ing wekdal dalu punika kula panjenengan sedaya saged matunggal makempal wonten dalemipun Bapak Sadimin Sarimbit Ibu kanthi wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Sholawat sarta salam monggo sareng-sareng kita kentonaken dumateng kula sallallahu alaihi wasallam. Pitutur pinuntun dumateng umatipun kalebet kawula panjenengan sedaya. Para pinisepuh sadereng kula panjenengan sedaya sampun kepareng rawuh wonten dalemipun Bapak Sadimin Sarimbit Ibu ingkang saperlu dipun suwun Syekh pambiyantunipun anggenipun Bapak Sadimin Sarimbit Ibu insyaallah binjing injang kirang langkung tabuh sedasa badhe ngijab kabulaken putra putrinipun ingkang sesilih Pak Kromo Pawiro almarhumah Ibu Miem, almarhum Bapak Mitra Tuginem, almarhum Bapak Karto Pawiro, almarhumah Ibu Suyati. Mugi-mugi ingkang badhe kira kentun doa kala wau dipun tampi amal ibadahipun, dipun ampuni sedaya kalepatanipun lan ugi saged dipun lebetaken wonten surganipun Allah Subhanahu wa taala. Gegandengan wekdal sampun dalu lan ugi kathah sanget acara ing dalu punika, monggo-monggo pengaosan enggal kata wiwiti namung saderengipun monggo kita bikak kanthi wasanul Quran inggih menika kanthi maos surah Al-Fatihah sesarengan. Monggo kawula dherekaken. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbal alamin. Mugi kanthi pambuka waosan Al-Fatihah kala wau pangaosan ing dalu punika tansah pikatuk barokah sarta inayah saking Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun sak cekapipun kula aturaken dumateng jamaah sedaya. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Kula suwun dumateng ingkang hadir wonten Sohibul Bait menika khususipun Majelis Nurul Huda. Monggo kula panjenengan maos inggih menika tahlil lan dilajengaken berjanji kanthi manah ingkang ikhlas sebab ikhlasan manah kula panjenengan merupakan syaratipun tetamipun doa-doa kula dumateng janipun Allah Subhanahu wa taala. Amin amin. Saderengipun monggo panjenengan maos satet ping 3 lan istighfar ping 3. Mugi-mugi acara wonten punika awal hingga akhir saged tersenggara lan insyaallah diridhoi Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim.
الرحمن الرحيم أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد ويميت وهو على كل شيء إلى أخلاق النبي مصطفى سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وطلنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى وصحبه أجمعين سلام ولهم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا Sumalan wa wasatina wa malatina wa matina khadijah Babakri wa Umar wa Utsman wa Ali wa la baqiyati sahabati wa kharabati wa tabi'in min tabi'in sana yamitin salana wa lahumul fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Ar-Rahmanir-Rahim Maliki yaumiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ثم الأرواح مسيخار وسبنديا وعجامل طرق سلطان أولياء سلف لقات الجلاني وخصوصا إلى العثمان سكاكي وخصوصا كريم المساقي فتح الرحمن عبد الحليم وأصلهم وفروئهم وعقدهم سلنا ولهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ثم الأرواح وساتنا وأحباب وحسن وحسن وأصل وفروخهم والأكتازتا ومن خلهم وأبائي جمتناهم وأصل وفروخهم لصحاب الولاية محمد يوسف جلال بن أكبر حسيني Bang Ranit Penegoro, Raja Talo, Raja Kuat Cikal bakal makan salaman kholo salam walahumul fatihah Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وخصوصا إلى رحمنا كنا بسببه وحنا قراءة بسم الله وتناجل عبدك الفكري أكل أنهم Bapak Hati Toto almarhum Ibu Wiji almarhum Romo Pawiro almarhumah Ibu Miem almarhum Bapak Mitro Tukimin Pak Karasoro almarhumah Suyatmi wa usulihim wa furuhim anallaha yabuhumihum yasahum birahmatika wal maghfirah
وأيهم بتوانك والخرمة ولو في جنة نعيمة عند أكرة عليا ولكهم نبينا وصديقين وشهداء وصالحين ولقد أصحاب الحجات بأسات من سكورك وعن البيت وأوانه وأصولهم وفروحهم أجمعين على نيات الصدق والقبول وخصوص الأمل والمعمول بجات شفاعة الرسول سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سلام ولا هم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ila fi jasati mawasakina mawata warahmah andika pranggu putri lan Freti Yoga Saputra salana wala humul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر الغاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا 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 أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين برحمتك أرحم الراحمين ارحمنا يا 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 أرحم الراحمين رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد إنما يريد الله بأنكم والجزاء لتدكم بطيرا إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد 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 اللهم صل وسلم على
سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وصل ورد على تنسدتنا أشكى برسول الله أجمعين وحسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم الناصر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أستغفر الله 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 العظيم أفضل ذكر لما أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله قيوم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله لا إله إلا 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 الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم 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 اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده
الآثم سبحان الله وبحمده سبحان الله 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 العظيم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين وحسن arwah wasadina Bapak Ati Winoto almarhumah Ibu Iji almarhum Bapak Kromo الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين تبارك وتعالى بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا الشاكرين حمدا الناعمين حمدا يوافي مزيدا يا ربنا لك الحمد كما تلك المستقيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد اللهم تقبل الشهر العظيم ومن لنا ومتفرنا وصلى الله عليه وسلم هادية واسلة ورحمة نازلة إلى خضرة حبيبنا وسيدنا صلى الله عليه وسلم ثم جميع المرسلين والصالحين وسكت التابعين والعلماء العاملين المخلصين جميع المقربين خصوصا إلى اجتماع القدر جل وعلا ثم القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات masyarakat الغربية برية وبركة حبيبين keluarga wa khususan ila ruki almarhum Bapak Haji Widodo sekalian wa khususan ila ruki Ibu Wiji wa khususan ila ruha almarhum Kampung Warno wa khususan ila ruhi Ibu Miyem wa khususan ila ruhi Minto Tukimin wa khususan ila ruhi Bapak Rasa Bubiro wa khususan ila Sunyati Allahumma filahum warhamhum wa fiwahum Allahumma filaha warhamha wa fiwahda Allahumma jaratan wa hurtaman kubur min ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Allahumma adinal haqqa haqqa wa natiba wa nal batila batila wa junatinaba ya ayyuna sumunu'ina iji ila radiyatan mardiyah fadkuli fi ibati fadkuli janati inna allaha malaikatahu yusholluna nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu alaihi wasallam taslima Allahumma dhalamna anfusana wa la taghfir lana wa tarhamna wa nakuna minal khasirin Allahumma inna naqsana ma fid din wa fata fil jasadi wa ziyadatan filmi wa baratan fil rizqi wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut Allahumma hawwin alaina fi shaqaratil maut najatan min al Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab Rabbana ighfir lana wa liwalidayna kama rabbani shaghira Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa adkhilna jannatal mabrur ya azizu ya aziz ya jabbar Rabbana subhana rabbika rabbil izzati wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin min al-fatihah
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إلى خير النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الجنة نعيم سعد لمن يصلي ويبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي بلغه الوسيلة يا ربي خصه بالفضيلة يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي وارض عن المسايي يا ربي فارحم والدينا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي يا سامع دعانا يا ربي بلغنا نزور يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي وارزقنا الشهادة يا ربي حدنا بالشهادة يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي نهدي بالمشافى يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل عليه
Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi azani wa adarati adfata yaji ratal alamin ya uhailal judi wal karami nahnu jiranum bidal haramin haramin insani wal hasani nahnu min qaumin bihi sakanu wa bihi min khawfihim aminu ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi asani wa darati fatadati ratal alamin ya uhailal judi wal karami abi ayati qur'ani unu fataif qaqal wahani nagri miubata watagarifuna wasof awal baitu yalafuna ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi asani wa taraji afata yaji ratal alamin ya uhailal judi wal karami wala khayna badwan yubina wala khair wa nunu abuni anami abu wa aliyul muttaqal kasabu ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi asani wa taraji afata yaji ratal alamin uhailal judi wal Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asani wa taraji afata yaji ratal alamin ya uhailal judi wal karami Rabbi fanfana bi barakatihim wa dinal husna bi kurmatihim wa
في طريقتهم ومؤافة من الفتن يا رسول الله سلام عليه يا رفيع شاني وترجي فتايتي يا أهل الجود والكرم اللهم صل وسلم وبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. أمدد الإملاء بالذات العليا مستديرا بين البركة على ما أن له وأولى أوصني بحمد موارد السائقة هنية ممتديا من شكر الجميل مطايا وأوصل على النور الموصول بتقدم والأولية المنتقل في القرار الكريمة والجبال واستمعكم وتعالى رضوان يأخذ الطائرة النبوية ويوم الصحابة والأتباع وموالا اللهم صل عليه زبر الوادقة الجلية وخفضا من الغواية في قطع الخطاء وخطا اللهم صل عليه وانظر من قصاد المولد النبوي برودا كستانا قورية نادما من النسب سرب دخل المسام بغلا واستعين بقول الله تعالى وقوة القوية فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله آتر الله مغفر الكريم بحرف السدي من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه وبعد وأقول وسيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب وسيفة الحمد خمدت قصة الثانية ابن آسم واسمه عمرو بن العبد المناف واسمه المغيرة الذي ينظم ارتقاء لأولياء ابن قصي واسمه مجمع سمي لتقاس في البلاد قداد القصية إلى أن عداه وأوضع على الأخر المقترم وخامكما ابن كلاب واسمه خاكب بن مرة بن خاكب بن الواجب بن غالق بن فير واسمه قريش وإليه تنسب البطن القراسية وما فوقه كنان كما جنك الكثير وارداده ابن مالك ابن نادر ابن كنانة ابن خزيمة ابن مدركة ابن الياس وهو أول من أتى البطن للركاب القرمية وسمي في صلب النبي صلى الله عليه وسلم ذكره تعالى ولب ابن مضر ابن نجار ابن ماد ابن أدنان وأندس الكون من فرائده البنان السنة الثانية ورفوا إلى الخليل إبراهيم أمسكا السار وابا ودنان بلا ربي إن تنتبه من الناس بيا إلى هذا بإسماعيل أجبته ومنتمى وعند به من يمتن تعلقت كواكب الدنيا وكيف لا وسيد الأكرم صلى الله عليه وسلم واسطة المنتقى ناسب تحسب لولا بخلاه قال تدهن جمال جوجو هبتين سدد وفقار أنت فيه اليتيمة الأسماء وأقرم به من نسب ضره تعالى من صفاك الجالية أورد الزين العراقي وارده في مورد لني وروى وكيف في ظليله كرامة المحمد آباءه أمجد سنة به تراكم صفاك فلم يصب معه من آدم وإلى أبي وأمي سرات سر نور نبوة في أسرير قريم البية وبدر بدر في جبين جده عبد المطلب وابنه عبد الله آتر الله ما قبر الكريم بألف سات من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك ولما رضى وأوضع إبراهيم محمدية وجعله جسما وروحا بصورته ومن نقله إلى مقر من صدقة آمن الزورية وغزى القريب المجيب بأن تكون المصطفى ونودي في السماوات والأرض بخمل الوالد ذاتية وصبا كل صوب ليكون بنسيم السبا وقسيت الأرض بدأت لجد من النبات خلالا سندسية وعينات السمار والنسجر الجان جنة ونطقت بخمل كل دابة قريش ببسوك الأسفل العربية وخرت الأسيرة والأسنام الوجوه والأفواه وتباشرت وقوس المساري المغرب والذواب والبخرية واختجت الأوالي من السرور خاصة خمية وبشر اللهم صل عليه وانتقت الكهنة وربة الربانية وليس بخبر قول خبر وفي لغنه وعودته في المنام وكلا لا إنك قد كملت بجد الله من أخر البرية وسمي داوان ذي محمد لأنه
satu matuba min salati wa taslim Allahumma salli wa sallim ولما تم من عبد الشروان إلى مسجد أقوال مروية توفي بالمدينة منورة أبو عبد الله وكان قد استجاب لبني آدم من الطائفة النجارية وما كتب فيهم سرا سكمه ولم الجد satu asurin Maria أنا للزمان أيام زلان خضر اللهم صل عليه ini siap المقصد صلى الله عليه وسلم نورا يتلأ سنا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه صلوا على النبي يا رسول الله مرحبا يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسن ما رأينا قط يا وجه السرور أو يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إكسير وغالي أنت مصباح الستور أويا عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك من رأينا الإنسان كان بسورة إلا إليك والغمى ما قد أضل والملا صلوا عليك أو يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك وعدك العود يبكي وتتلل بين يديك واستجارت يا حبيبي عند ذاب النفور أو يا
ya Habib salam alaika salawatullah alaika Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Allahumma sholli alaihi Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Allahumma sholli alaihi sallu ala nabi ya Rasulullah marhaban ya nurul aini marhaban jaddal husaini marhaban ahlal wasala marhaban ya khairat indama sadul mahamid wa tanadaw li rakhili jituhum wa tamusail qultu kif liya dalilu marhaban ya nurul aini marhaban jaddal husaini marhaban ahlal wasala marhaban ya khairat kullu man fil qawni amu fika ya bayil jabini walahum fika gharamu wasetiaku wa kaninu marhaban ya nurul aini marhaban jaddal husaini marhaban ahlal wasala marhaban ya khairat fi manikal anamu lam yazalul khairina antali rusulil kitabu antali maula syakuru markaba ya nurul aini marhaban jaddal husaini marhaban ahlal wasala marhaban ya khairat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Allahumma sholli Allahumma alaihi sholli ala sayyidina Muhammad Allahumma sholli alaihi sallu ala nabi ya Rasulullah alimun sirri wa kafa mustajibuta awati rabbi farhamna jami'a bijami'i solihati marhaban ya nurul aini marhaban jaddal husaini
takriri suturi Ahmadan hadi Muhammad sahibil wajhil muniri sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi wasallam wa muhayyan qasamti min qablahu lailatul qadr الذي كان للدين سرور بيومه وجديه يوم وبمن ما لم تنله النساء وعادا قام مما حملت قبل المريم درهم إذن كان في ظلم وبال عليهم ووباء وعدا ولا تترى لواكتبا قبل ذا المتبى وحق الهناء هذا وتتسن القيامة عند ذكر مولد الشريف أئمة دوري ويوريا وتوبى لمن كان تدم صلى الله عليه وسلم واجد المنتقى اللهم صل وسلم وبارك وكان الله عليه وسلم يهدد الحياء وتواضع يوصفون له ويلقوا صدته وسهل صدته ويجروا في خدمته لي بسيرة الفقراء المساكين وجمعهم ويعدوا مرضه ويصبغ ولا يقر فقير نقده ويقبل المعذرة والعقاب أحد ما يقر ويمشي مع وذاب العبودية ولا ياب الملوكية ويغضب لله تعالى ويرضى لرضاه ويمسك خلف أصحابه ويقول الطهر للملائكة الروحانية ويركب البعير والفرس والبغد والخمار وعبد الملوك إليه أدب ويحسب على أبد الخدر من الجوع وقد أوتي مفاتيح الخزائن الأرضية وروضته الجبال بأن تكون له دابا فابا وكان صلى عليه وسلم يقيل له ويبدي اللقي بالسلام ويطيل الصلاة ويقدر جرمة الجمعية ويتلف وتسري ويقرأ على الفضل ويمحق ويقول اسم حق تعالى ويرضى وها هنا وقابنا جاءت المقال اعتراض الخلبة البيانية لقضاء لا في فتافت الإضاق منتهى الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم اللهم صل على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وبارك على سيدنا محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا بشرنا بالعظيم آمين الكفى يا من تنزل هداية صفاته اقتدية أن يكون له فيها نضال واسباب يا من تفرق بالبقاء والقدام الأزلية يا من لا تجاء غيره ولا يعود ولا سوى يا من تتعدى لنا بلا قدرة جنتومية واشهد بأخي من ترتخته واشهد ونسألك اللهم بأنوار القدرسية التي أرخت من ظلمات الدجى ونوصل إليك بشرة محمدية ومن هو آخره أنبياء بشروطه وولي بمدى وبقوله بأمر مرد برية وسفينة صلاة والنجاة وبأصحابه بالهداية والضلية الذي بذلوا نفسه لله فضلا منه وبحمله شريعته للمناكب القدسية الذي تبصر نعمته فضل منه وتوفقنا في الأقوال والأعمال الإخلاصية وتجد لكل من حاضرين العبد وتولف ربنا وتخلصنا من أسر شهواته والضرورات القلبية وتحقق لنا من أمال ما ظننا وتغفر لنا كل مهيات وبلية ولا تجعل ممن هوى وتذني لنا من خن اليقين وترمدنا وتمحو أن كل ذنب جنينا وتسر لكل عيبه وجهه خضر وتصلي لنا من صالح أعمال ما غرتره وتولي جمعنا هذا من خجال تشجيع برحمة ومغفرة مدننا اللهم إنك جعلت لكل ساكن مقام موجيه ولكل راج ما قاله فيك رجاء وقد أسألنا من رجاء ما هبة الدنيا وأحقق لنا ما في جننا اللهم من أعطي وراتي وأسلاك
ورائدا وعظم لنا أجر لمن جعلنا خير في الخير اللهم اجعل هذا البلد والسعد البلد الإسلامي الرقية واسقنا غيث يوم سباه سبته وزبا واغفر لنا هذه البرة المضية سيدنا جعفر جدد البرجدي نسبته ومنتهى لنا وحقق له الفوز بقرة وجرة أصلية واجعل مع المقربين وقلوا وسقنا هو أنه وجهه وتوهي ولقد قريها وساق لا يسمعه وأسقى اللهم ملائكة Amin. علي وصحبه ومن نصره ما تدلد من وصفات الدود والتجار الله جدود المخافل وأفضل الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آل محمد خاتم الأنبياء وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Akhirul salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makatan kalau mau Bapak-bapak Ibu sedaya menggah pengaosan ayat suci Al-Qur'an anu doa-doanipun sampun kita laksanaan sesarengan. Mugi-mugi menapa ingkang dados hajatipun Pak Sadi pencaremit Ibu tansah dipun kabulaken dening Allah Subhanahu wa taala. Saking kawula cekapi semanten rumiyin. Akhir kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal cekapipun kula aturaken dumateng sederek pranata adiwicara. Matur nuwun. Cek sound low 1 2 dicoba. Cek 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 sound low low. Cek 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 sound cek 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 low cek cek sound low 1 2 dicoba. Oke. Paripurna menggah kirim donga pengajian pramila ing mriki kula sakadang campur sari mulya laras badhe atur panglipur saha nglajengaken menggah adicara malam widodaren kalenggahan dalu punika wonten pitalimipun kadang kula kinasih Bapak Sadi Bentala Ibu Suwarni.
Jackson. Duh Gusti dan ingkang maha welas dalah maha asih mugi paduka peparing welas saha asih kamurahan dumateng kadang kula Bapak Sadudin lan Ibu Suwarni kanggo mbrasta yen ora pas piterus putra kinasih mungkar Roro Ayu Andika Plambu Putri Duh Gusti Zat ingkang maha kiyat ingkang maha digdaya mugi paduka Gusti paring kekuatan kesabaran dumateng kadang kula bapa sadaya milah calon kemanten Roro Ayu Andika Plambu Putri kanggo mbrasta mungkar lan nafsu
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibnil Abdillah wa ala alihi wa sahabihi wa man tabi'ah wa wala la haula wa la quwata illa billah. Para bini sepuh, sesepuh, aji sepuh ingkang dahat kalingga murdaning akrami, para sarjana sujaning budi mongko dadya pandham-pandhaming para kawula dasih ingkang tansah kinabekten. Sagunging para tamu kakung miwah putri ingkang maha bekber budi dharma. Nuwun kawula nuwun. Saderengipun kula nyuwun agunging samudra pasami awit cumantaka. Jumeneng saha gempil kamardikan para handika sami ingkang nembe lelenggahan saha wawan pangandikan. Awit ing mriki kula minangka sulih sarira saking kadang kula kinasih Bapak Sadimin dalah Ibu Suwarsi anggenipun badhe netepi darmaning sepuh amiwaha putra mahargya siwi nuninggih Rara Ayu Andika Pelanggu Putri sarjana ahli pratama ingkang badhe kadhapen kalian Bagus Predi Yoga Saputra kirang langkung benjang tabuh songo badhe kawontenan ijab kabul saha panggilipun temanten. Anamung saderengipun sumangga sesarengan ngunjukaken puja puji dalah syukur konjuk dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kanugrahan paring kabejan sahingga kalian dalu menika saged marak sowan dumurung donga pangestu dumateng keluarga besar Bapak Sadimin sekalian Ibu Suwarni. Salam sarta sholawat konjuk dumateng junjungan kula panjenengan sami Nabi Agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang samangke badhe dipun tenggo-tenggo sabatipun wonten ing dinten yaumul akhir. Para bini sepuh, sesepuh, aji sepuh ingkang pono ing pamawas miwah ledeng pitutur sumambah sagunging para tamu kakung miwah putri ingkang pantes sinudarsana. Bila mriki kula sinaraya kadang kula kinasih Bapak Sadimin dalah Ibu ingkang saperlu mratisaken menggah rerantamanipun adicara kalangan dalu malam widodaren menika ingkang sepindah nuninggih pambuka kalajengaken panebusing Sekar Mayang Sakembaran. Bilih para-para ingkang sinaraya anawung krida samangke ingkang minangka Kiai Wasesa Jati kadang kula sapa Bapak Zainuri Turyanto ingkang sinaraya nebus Cempaka Mulya Kiai Saira Jati kadang kula sapa Bapak Suparlan anganti putra sakembaran Bagus Pendi dalah Bagus Antok paripurna adicara panebusing Sekar Mayang kalajengaken menggah adicara atur pambagya harja wilujeng bilih sulih sarira ingkang hanggepeng kugati nggih menika Bapak Sukarno SPD jinardaran ingkang hamang kugati Bapak Sadimin dalah Bapak Sumpono. Para bini sepuh, sesepuh, aji sepuh ingkang kinurmatan sumrambah sagunging para tamu kakung miwah putri bilih mriki kalajengaken samangke sak paripurnaning adicara midodaren hiburan sesarengan kula sak kadang campur sari mulya laras saking Jalan Harimau Kota Makassar ingkang dipun sesepuhi kadang kula kinasih Mas Rijuna sound system Putra Nada saking Mamajak ingkang dipun pandegani Mas Kendo salajengipun sinambi ngrantu rerantamanipun adicara kawula dherekaken sagunging para pini sepuh sumrambah para tamu kakung miwah putri ngrahapi pasugatan ingkang sampun sumadya saking kadang-kadang taruna muda
ing kalangan dalu menika paring pambiyantu dumateng kadang kula kinasih Bapak Sadimin dalah Ibu Suwarni. Hadatosan kamuningan bilih mriki kula sakadang campur sari mulya laras Beto Midawati tiga cacahipun. Ingkang sepindhah inggih Jenglina Puspitasari saking Kota Makassar. Saha Jengkartini Fitrianingrum saking Kota Goa. Dalah Jeng Eka Sanjaya Loves saking Kota Goa ugi. Mugi-mugi saking donga pangestu panjenengan sedaya para pinisepuh dalah para tamu kakung Mbah Putri. Anggen kula makarya paring panglipur tansah pinarengan rahayu nirbeda ing sambikala purwa madya dumugi paripurnaning adicara benjang. Sumangga kita tinarbuka kanthi maos basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billah. Kanthi asma dalem Gusti ingkang Maha Welas dalah Maha Asih. Mugi-mugi kadang kula kinasih Bapak Sadimin dalah Ibu Suwarni. Anggenipun badhe netepi darmaning sepuh amiwaha putra putrinipun. Antuk welas wilasanipun saking Gusti kang Maha Kuwasa. Pinaringan rahayu nirbeda nir ing sambikala nuwun. Kangge hanyeng kapedal gandeng wedal sampun handungkap titiwanci dalu pramala sumangga daya kawitan adicara ingkang sepindhah nun inggih panebusing Sekar Mayang Sagembaran bilih ingkang sinaraya ngayahi jejiban nggih menika minangka Kiai Wasesa Jati kadang kula sepuh Bapak Zainuri Turyanto ingkang minangka Kiai Sarojati kadang kula sepuh Bapak Suparlan anganti putra sakembaran Bagus Pendi dalah Bagus Antok mbok menawi sampun siaga ing gati sawekta ing diri pramila wekdal swasana kawula semanggaken sak cekapipun nuwun. Cek Jackson low. Sepindah malih mbok menawi sampun siaga ing gati sawekta ing diri dumateng panjenenganipun kadang kula sepuh Bapak Turyanto dalah Bapak Suparlan kawula sumanggaaken nuwun. Halo tes. Pak Ipong mriki mati sone.
Siap. Oh. Mas Santo kasuwun mriki kalih Mas Pendi, Mas Santo. Mas Pendi. Mas Santo, Mas Pendi. Lah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi na'maduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa ma yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala aidan la in sakartum la asidanakum wa la in ghafartum in adzabi lasadid. Shadaqallahul al-ayah. Amit pasang palimang tabik iladina mugi sinabetno ing iladuni. Mugi tinebihno saking tulak sarik siku dendaning Gusti ingkang akarya loka, Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi kalihana kawula marak sowan wonten ngarsa handika sami. Awratipun rikaludangan dalu punika kawula ngemban wus pangandikan. Kapuriham pratitisaken menggah hadicara panebus sing sekar mayang sekembaran. Nuwun kawula nuwun dumateng para papunden, para pinispuh ingkang nganggung mastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang datuh kawula pundi. Boten kata lumpen dumateng para alim, para ulama, para ustad lan para kiai ingkang dinten kalawan dalu tansah sinandingan kitab suci wahyuning Ilahi ya Rabbi ingkang minangka panuntun kiblating panembahan luhuring budi ingkang tansah tinenggo menggah petuah-petuahipun. Boten kata lumpen dumateng para pangemban-pangembating praja miwah satriyaning negari. Sae ingkang tasih lumagang karya punapa dene ingkang sampun purna karya. Ingkang pantes nampi pakurmatan saha ingkang minangka pandam-panduming kawula dasih. Boten kata lumpen dumateng para bapak talasan, para ibu tamu undangan ingkang daat kalingga murdaning akrami.
Tidak lupa kepada yang terhormat Bapak Ketua ORT beserta Bapak Ketua RT dan seluruh warga di wilayah Jalan Datuk Titiro 1 Kota Makassar yang telah berpartisipasi di acara malam ini yang insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tan kantun dumateng adik Pramuladi Udo Tumaruno ingkang kawula tresnani lan kawula banggaaken. Minangka trahipun bangsa Nuswantara ingkang linambaran Pancasila pramila datan kendhat kawula ngajak sareng-sareng ngenepaken raos ngeningaken cipta miwah karsa kanthi manunggul wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa. Nuwun inggih Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala ingkang sampun ganjar kawilujengan dhateng kita sedaya. Ingkang arupi kesehatan, kesempatan miwah umur panjang. Katitik rikalenggahan dalu punika kita sedaya tasih saged makempal manunggal wonten bale wisma pahargyan saking keluarga ageng panjenenganipun Bapak Sadimendalah Ibu Suwarni kanthi kawontenan sehat wal afiat pinayungan kararjan tinebihna saking nirbaya nir ing samikala. Shalawat ugi salam ugi katetepaken dumateng junjungan Nabi kita Nabiullah Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam piyambakipun ingkang ngasta rahmatan lil alamin. Piyambakipun ingkang minangka uswatun hasanah lan piyambakipun ingkang ngasta bimbingan tuntunan miwah ajaran ingkang ginelar wonten syariat agami Islam. Tentunipun ingkang kula lan panjenengan sami lampahi rinten kalawan dalunipun kanthi ing pangajab. Mugi sedaya ingkang rawuh wonten kalenggahan dalu punika bil khusus keluarga besar panjenenganipun Bapak Sadimendalah Ibu Suwarni mugi katetepaken utawi kagolongan tiang-tiang ingkang pinaringan syafaat utawi pitulunganipun benjang wonten ing dinten yaumul qiyamah. Nggih sampun sawetara kawula masanggrah wonten ing padepokan mriki sampun langkung setunggal atus taun dangunipun. Kapurihang ngreksa wujudipun sekar manca warna kayu klepu Demondaru Jayandaru ingkang sinebat kembar mayang sekembaran nanging ewadene seprana seprene dereng wonten ingkang angersakaken. Nanging kawula pertados bilih napa ingkang dados pangandikanipun para winasis bilih sok sinten tiyang ingkang tekun saha sabar narima bakal katekan sejane. Dene sok sinten tiyang sabar ugi narima badhe kababar paribawasan kangge miyak sepining swasana saha kangge nyepen raos ngelih saha lesu. Ing mriki kawula badhe ngaturaken menggah kekidungan repen sinaosata hanamung sakpada kanthi pangajaping sedya. Mugi-mugi kanthi rerepen ingkang badhe kawula aturaken ing sakmangke mugi saged nuwuhaken utawi ndugihaken tamu agung ingkang tumuju wonten ing padepokan kula mriki. Nyuwun donga pangestu para sepuh miwah para tamu undangan kakung sumrambah putri. Mugi anggen kawula kemban jejiban luhur minangka sulih atur
talanging basa saking keluarga ageng Bapak Sadimin Ibu Suwarni kapurih meratitisaken hadicara panebus sing sekarmbayang sekembaran sageta lumampah kanthi lancar mboten wonten alangan rubeda setunggal punapa. Yaktine kang winursita kembang kantel lambanging ati suci suci murni tresnanipun tansah manunggal karsa Sri temanten nginyom bangun brayatipun rahayu nirubida linambaran tresna jati bidadalah sakwuse kula aturaken menggah repen senajan to namung sepada namung swanten manuk perenjak sampun ganter pratandha mboten dangu malih badhe wonten tamu agung ingkang tumuju wonten ing padepokan mriki. Nggih, kawula badhe nyenyuwun wonten ngarsanipun Gusti ingkang murbeng dumadi. Mugi-mugi wonten ing kalenggahan dalu punika pinungunan kita dipun ijabah saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Tidem sakbawaning ratri wigatine ing dalu samangga mitodareni jatine granteking tiasnya nyuwun mementosi rahmating Gusti wahyuning palakrama mugya tumuruna dayani kang mengku karsa hamiwa putra putri kang kinasih rahayu nirubeda. Weh, sampun ketinggal dampyak-dampyak ketinggalipun wonten salah sawijining ingkang badhe ngersakaken wonten ing padepokan kula mriki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Nuwun Bapak Kyai, kula badhe niti pirsa punapa leres bilih papan menika ingkang winastan Padepokan Sidodadi Peken Purwodadi Kyai. Monggo-monggo to kesana lajeng pinarak mlebet kemawon. Monggo to keparenga pinarak ing palenggahan ingkang sampun sumadya kesana. Matur nuwun sanget Bapak Kyai. Saderengipun kula nyuwun pangapunten bilih atur kula wonten sakadang wonten ing mriki mboten atur cetala langkung rumiyin. Mboten dados punapa kisana. Semanten ugi kula ugi nyuwun pangapunten hambuk bilih anggen kula nampi kerawan panjenengan sakadang kirang subasita jalaran inggih namung mekaten kawontenanipun kisana. Nuwun to kisana keparenga kula badhe nila krami gladi waluh utawi nderek tepang. Kisana menika saking pundi saha paring peparap utawi asma panjenengan menika sinten? Panjenengan menika pun dipun rewangi munggah gunung, medhun jurang, jajah kutha milangkori wonten tumuju wonten padepokan kula mriki nggadahi perlu punapa kisana? Nuwun inggih Kyai, keparenga kula badhe nepangaken kula sakadang wingking saking Jalan Datuk Ditira nami kula pun Sarya Jati. Dene wigatosipun sowan kula sakadang punika minangka dados duta Seloroyo saking panjenenganipun kadang kula sepuh Bapak Sadimin dalah Ibu Suwarni. Saperlu angupadi tumuring Wahyu Judu ingkang sampun cinandhi wonten ing Kembar Mayang pinangka kangge syarat sarana anggenipun badhe kagungan kersa ngembah-embahaken putra-putrinipun sarta kangge hanjangkepi panggih ing Sri Temanten Kyai. Nuwun inggih Ki Saraya Jati. Saderengipun kawula pratelakaken dhateng panjenengan langkung rumiyin. Kula ugi badhe nepangaken bilih ingkang kasedu amestanipun kula Ki Wasesa Jati dene padepokan kula mriki winastan Padepokan Sidodadi. Panjen leres Ki Saraya Jati inggih ing Padepokan Sidodadi mriki cumandhakipun Sekar Manca Warna ingkang senibat Kembar Mayang Kayu Klepu Dewa Ndaru Cengkir Gading Kendhit Pitu punapa dene Sadak Lawe Ki Saraya Jati. Nuwun inggih Bapak Kyai Wasesa Jati. Kleresan Kyai inggih punika ingkang dipun kersakaken panjenenganipun kadang kula sepuh Bapak Sadimin dalah Ibu. Ingkang punika mugi wonten keparing penggalih tumunten keparingna dhateng kula Kembar Mayang kula wau Kyai. Miturut wawasaning jagat Kembar Mayang boten saged dipun tumbas kanthi punapa kemawon Ki Saraya Jati. Hananging sok sinten ingkang saged hanegesi naminipun Kembar Mayang kanthi trep lan jangkep inggih punika ingkang saged mboyong wujudipun Kembar Mayang Kayu Klepu Dewa Ndaru Jaya Ndaru Cengkir Gading Kendhit Pitu punapa dene Sadak Lawe. Namung kajawi punika wonten syarat-syaranipun ingkang sepindah pamboyongipun Kembar Mayang kedah kaemban jejaka kekalih dene kaping kalih Cengkir Gading sak pirantosipun kaasta dening Putri Domas dene saklajengipun sak sampunipun purna ing gati Kembar Mayang kedah dipun wangsulaken wonten padepokan kula mriki.
ambok bilih mboten saged mangsulaken wonten ing padepokan kula mriki cekap kalarung wonten Benawi Ageng utawi Segara Gedhe. Ambok bilih mboten saged anglarung wonten Benawi Ageng utawi Segara Gedhe cekap dibucal wonten mergi Proskawan utawi prapatan dalan. Kanthi niatan mboten bucal wujudipun kembar mayang sekembaran kayu klepu Dewandaru Jayandaru cengkir gading kendhit pitu punapa dene sadak lawe nanging bucal sukertanipun Sri Atmaja kekalih kang wekasan murih mboten alum pradapa sekar mayang sekembaran kedah dipun sarani gending lir ilir sumilir mekaten Ki Saraya Jati. Nun inggih Bapak Kyai badhe kula istirahaken sedaya syarat sarananipun. Kyai sahrene sampun samudayane sampun cekap keparenga kula nyuwun pamit ugi nyuwun donga pangestunipun mugi-mugi anggen kula wangsul saking griya niki tansah mangke rahayu wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa-punapa ugi nyuwun donga pangestunipun bilih kadang kula sepuh Bapak Sadimin Dalah Ibu anggenipun netepi daramen sepuh para madya tansah lumaksana kanthi manggih rahayu wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa Kyai. Amin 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 ya rabbal alamin. Nggih Ki Saraya Jati kula namung saged panjurung donga pangestu mugi lampahipun Ki Saraya Jati sakadang sak rombongan wiwit saking padepokan kula mriki ngantos dumugi wisma pahargyan mugi pinaringan rahayu slamet wilujeng tan wonten alangan setunggal punapa-punapa. Sesepuh sumrambah sagenging para tamu kakung miwah putri ingkang kinurmatan paripurna menggah titi laksana adicara panebusing sekar cempaka mulya kanthi wilujeng nirbeda nir ing sambikala hawidanga pangestu saking panjenengan sami
Adicara salajengipun inggih menika adicara atur pambagya harja wilujeng bilih surih sarira saking kadang kula sepuh Bapak Sadimin miwah Ibu inggih menika kadang kula sepuh Bapak Soekarno SPD. Jinajaran Bapak Sadimin ingkang hamanggugati dalah Bapak Sumpono. Pramila wekdal swasana kawula semanggaaken nuwun. Monggo Bapak Soekarno wonten ngajengan panggung campursari. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Assalatu assalamu ala asrafil anbiya'i. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Kawula nuwun katur dumateng biyanipun para sepulan sepuh kakung putri tansah kita bekteni ugi diberkati Allah Subhanahu wa taala dumateng biyanipun para alim ulama haji hajah ingkang saestu sinanding wahipun ilahi ingkang pantes kita tunduni wontenipun syariatipun amin. Biyanipun para rawuh para tamu, kakung putri, yang tansah kita hormati, ugi dumateng biyanipun para kadang kula muda taruna, pramuladi, ingkang satemah kita tresnani, boten katalumpan dumateng budaya luhur. Inggih menika campur sari mulya laras, ingkang saestu kita hormati ugi. Saderengipun kula nigas wawan pangandikan panjenengan sawis ingkang denipun inggih menika sami nyarwus kawula saestu wantun ngadeg wonten ngersa panjenengan sedayanipun ingkang saperlu nuhuni manggah panyuwun adik kula Sadimin dasan adik kula Suwarni sekeluarga supados ngiklaraken menggah wasing gati malam midodareni wonten ing dalu menika ingkang saestu mugia dipun ridhoi Allah Subhanahu wa taala amin. Panjenenganipun para lenggah para sami saestu sadereng kula matur monggo panjenengan dasan kula tansah kita katakan nunjukaken rasa syukur kita dumateng ngersakaken Allah Subhanahu wa taala ingkang katiti wonten dalu malam midodareni wonten griyanipun adik kula Sadimin Suwarni tansah kebaingipun karahmatan kawilujengan katentreman saengga kita sami tansah tumanduk karena iman takwa iman insyaallah barokah hidayahipun saengga panjenengan saged nggih menika makmatan wiji wonten griyanipun adik kula Sadimin sakeluarga. Salam selawat katur dumateng junjungan Nabi Muhammad SAW ingkang saestu kita harus sampun bijang wonten yaumul qiyamah amin. Piyanipun para lenggah para sami kawula atas nami keluarga ageng piyanipun adik kula Sadimin dasan adik kula Suwarni ingkang sepisan ngaturaken sugeng rawuh menggah kerawan panjenengan sami ugi ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pindhan awit kerawan panjenengan sami lumantar jawilan undangan
So sampun saengga panjenengan saged rawuh kanthi wilujeng jumbuh kalih panyuwun adik kula sadimin sak keluarga. Ika kalih ugi adik kula sadimin sekeluarga lumantar kawula nyuwun pangapunten. Mbok bilih anginipun nampi menggah karanjan sedaya saestu mboten nuju prana buja lan krami kawula pinangka talimba adik kula sadimin sak keluarga nyuwun pangapunten ing kathah. Jangkep ing 3 adik kula sadimin dalasan genduk Suwarni nyuwun doa pamuji restu panjenengan miyanipun para lengkap rasami Indoninggih adik kula sadimin sak keluarga badhe netepi dharman tiyang sepuh nggih menika mentas pitulus kang putra putri ingkang nami Andika Planggu Putri SAP ingkang badhe pangajap ijab lan kabul so kadhawaken biyanipun kalian Bagus Frendi Yoga Saputra putra putri putranipun Bapak Sukidi almarhum dalasan Ibu Ani Setiawati. Awis saking menika saestu mugia hajatipun adik kula sadimin sekeluarga tansah lumampah kanthi wilujeng selamat wilujeng wonten halangan satunggal punapa awit pikantuk doa pamuji panjenengan saha dipun ridhoi dening Allah Subhanahu wa taala ing pangangkah ijab kabulipun anak kula Andika Planggu Putri SAP kalian anak kula Frendi Yoga Saputra ing pangajap benjang-enjang dinten akad legi tanggal 17 Agustus 2000 selangkung kirangkung jam 8 enjang mapan wonten griyanipun adik kula mriki nggih menika wonten Jalan Datuk Ditiro Makassar. Lajeng kaliyan mangke prosesi panggih miturut adat pidana wonten ing ingkang sinengker wontenipun Jalan Datuk Ditiro biarpun adik kula Dimin nyuwun pangapunten mangke secara prosesi nggih menika adik kula Dimin sekeluarga ngginakaken adat Jawi. Adat Jawi nggih menika mangke dipun panggihaken kirang langkung jam 11 enjang. Awis saking menika saestu kula sak keluarga ngaturaken panuwun etapindhan dumateng para panitia, para paguyuban. Saya paguyuban saking Sragen, Ngawi, Sukoharjo lan Klaten. Awit sampun mimbiyantu egoh pertikel bau suku mureh saged lumpamipun nggih menika niatipun adik kula sadimin dalasan genduk warni sak keluarga. Ingkang pungkasan ugi adik kula sadimin wantu-wantu sebenarnya nyuwun donga pamuji ugi nyuwun pangapunten mugi mangke sedaya niatipun saged kasebatan lering sambikala. Salajengipun ugi nyuwun doa mugi-mugi anak kula kekalih benjanipun dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah pikantuk momongan jalma ingkang saged nggih menika panggendika menika pura-pura putri soleh lan solikah dipun paringi panjang umur murah rezeki dados nggih menika saestu niatipun menika mangke kados kaki lan nini-nini amin. Makaten janipun para ingkang sami awit menika sampun boten sabar nggih menika wonten hiburan campursari Bapak Mulya Laras saged mangke lelenggahan ngiras pantes hari kemerdekaan negara Republik Indonesia yang ke-80. Merdeka. Alhamdulillah niki nggih sejarah niki anak kula pas ijab kula detik-detik kemerdekaan. Awit mangke panggih jam 12 jam 10.55 adalah detik-detik kemerdekaan sejarahipun. Alhamdulillah. Makaten monggo wonten sampeyan sami sampun satata daran unjukan dipun rapi sak keparipun awis sampun dipun simbatan panjenenganipun anak-anak kula, adik-adik kula, para pramuladi Karang Taruna, Karang Tua wonten ing Datuk Ditiro mriki. Alhamdulillah amin. Makaten mbok bilang kula matur
tentu kathah lan gawe nyuwun pangapunten ugi monggo kadang kula Campursari nggih menika mangke dipun kenalaken saking MC-nipun nek kula kenalaken kula mboten tepang nyuwun pangapunten basa kula basa Jawi saestu nyuwun pangapunten monggo Bapak Paguyuban Campursari mangke kula wangsul dipun iringi gending dayohe teka lajeng dipun basaken nggih menika kangge nggih menika Tawang Mangu Indah makaten keteraken yanipun paling sami sebelama nyuwun pangapunten akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sur ambil vokalnya. Nggih, daya teka pun dugi sedaya Pak dereng digarap. Sakniki kangge pembukaan kula sakadang Campursari mulya laras saking Kota Makassar sumangga jumeneng sedaya kangge nyuwun berkahing Gusti Mahabatur Rasul tawasul dulu sholawat Jibril mangga jeng Lina Puspitasari jeng Kartini Fitrianingrum Eka Sanjaya Lovers kita gak dipenyanyi sak ebrok kabeh iki subur
iso langgeng sateruse marga utama wis suwe kondang kaluka muga-muga iso langgeng sateruse marga utama salah sawijine paguyuban sing paling oke marga utama paguyuban sing paling oke Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin ada nama bismillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi ya oke matur suwun Mas Sugi yang mewakili keluarga besar PJNU Perkumpulan Jawa Marga Utama. Ora usah okeh-okeh 150 kena wis. Mugi kompak selalu rukun sedaya Marga Utama disusupi kadang kula sepuh Bapak Arsono kebetulan juga Wiro Anom dari Persaudaraan Setia Hati Terate. Oke, matur nuwun. Selanjutipun badhe kula timbali perwakilan saking Kota Dayak. Monggo Bapak Haji Suryo kawula suwun derek gregengaken. Napa Bapak Sulis sumangga. Napa Bapak Giono satunggal riyen. Monggo mewakili setunggal saking Kota Dayak. Monggo Pak Sulis Setiono. Maraya anu Sri tendone dobi aja sepur dadi mlakune suwe. Mboten napa-napa sabar menanti dari keluarga besar Campursari Mulya Laras, Campursari legendaris. Ya iki warisane kadang kula sepuh mbah kula almarhum Bapak Mulyadi sing mantune sing nglanjutke sampeyan kek putune genti. Monggo samangke wonten malih kadang kula sepuh Bapak Kapten Paiman. Wes langsung pancal mobil nek bawane sesuk-esuk tak bawane Dewi karo Kartini. Nggih, matur suwun Pak Ipong sampun timbali kula. Nggih. Bawa napa Kang Mas? Oh gak sah. Bawa sik ora apa-apa, Dik. Lho ora apa-apa aku wis nyekarep kok piye to brok kowe nek ora kok gedhing murah umum to. Monggo tening singe ya kena iki dua cara brok iki. Tak gawa adu-adu bare larang dhewe iki. Diparani ngoyo-oyo brok. Kowe malah wis teko kono. Brok. Monggo jeng Kartini Fitrianing Rum. Monggo Mbak Ya. ini. Gak. Sesuk arep tak nutune yang bantange ya. Engko tak jajakne Raja Cobek Takalar. Netok kiriman saka Australia. Teling singang monggo jeng Kartini. Iki mbiyen Diparani ngoyo-oyo jarene. Enak kabeh iki vokale rasa kuwatir. Biantar kae Mas Kendo bubrah tuku neh.
iki to Mas Sulis lah. Nah, mula anake putra kae dadi karo sur kae kandhane carane nyeting. Engko tak pasne. Monggo majeng mriki. Pinter aku nek kono pas. Heeh. Bapak Sulis makili keluarga besar dari Kota Dayak ya. Senengane kaya sing telingsingan. Iya jenenge selip ya ngono kuwi. Kulino saja. Semono, Pong. Heeh, zaman urung merantau. Zaman semono. Ditunggu malah disiki laku. Oke Mas Cemplon. Ya. Yo, tiketne kok biasane ki lho. Sing fokus ngono lho. Bareng sampun bebagian.
sampun pepanggihan Monggo, nggih. Lagune napa Pak Sulis ada sitok makili sak kabupaten Dayak kok. Nah, mangke siap-siap bar niki Bapak Kapten Paiman lajeng adik-adik dari Karang Taruna. Apa tadi lagunya lupa saya. Sudah dihafalke karo Eka Deng ya, gampang. Diah Monica nanti setelah Pak ya, Kapten Paiman. Kang neng ati. Kang neng ati, monggo ganti vitamin tok iki wae. Segera iki vitamin B kompleks iki tetep jos sih. Cek lo. Cek.
meno Mas. Ayo ya alon-alon waton telat iki mau. kelakon, gremet-gremet waton selamat. Ya Seneng lebok. kok mung alon-alon ae kok. Lah Alon-alon iya. sepuhi, alon-alon Tenagane tuwek Oh. Mbah Gito, alon-alon Mbah Gito. Jo ngetril ae Mbak Jo Gito. ngetril lah. Senengane mu ngegas ae. Monggo. Ayo Mas Suli selebake ya. Kowe sing lebokne. Aku ah. Heeh. Ayo nak nang lebokke bareng ya. Aja Nggih, matur suwun. Matur Nggih, sembah suwun nuwun. Kadang kula sapa Mas Bapak Sulis. Sulis. Ingkang mewakili keluarga besar dari Kota Dayak. Saiki monggo Bapak Paiman. Nah, baru ke Mas-Mase Karang Taruna, nanti yang diwakili Mas Dwi. Ya. Podang kuning Mas. Mbak Ida apa Mbak Ika? Go Mbak Ika, aman. Eka Sanjaya Lovers Podang Kuning. Ya. Tolong Mas-Mas Karang Taruna, gelas-gelas yang sudah tolong dipindahkan kursinya untuk joget supaya tambah leluasa. Ya. Podang kuning. Podang Kuning saking Kadang Kula Sapa. Ya, mewakili keamanan dari Polri. Ya engko lagune Mas Dwi dari grup Karang Taruna. Ya. Apa engke Mas Ri? Diah Monika. Oke, setelah Bapak Paiman nanti baru ada Mbah Gito juga dari Jalan Pemuda Dayak.
Pak Iman. Wah, sitok kok sampun toh, Pak. Ayo Kak, jangan duduk dulu, ini permintaan dari grup Karang Taruna dulu. Dari grupnya Mas Dwi dari Karang Taruna Klaten ya. Diah Monica. Ya Rene, ayo anak muda. Nah kesini joget-joget sini bersama untuk Mulya Laras untuk obat capek. Pak Wagio ada juga sing gayeng Pak. Cek. Siapa Karang Taruna yang mau duet dengan Jeng Eka? Monggo. Siapa sini? Siapa sini? Wahyu. Oh, foto dulu. Ya, dari grup Karang Taruna. Seragamnya anyar ya. Monggo Jeng Eka. Mana Karang Tarunanya? Sini Mas, teman sini.
soe APPK. Oke, untuk teman-teman dari Karang Taruna APPK Grup Klaten, satu lagu lagi baru pindah ke Lek Giarto ya. Masih dari APPK AP yang grup putih ya. Iya, nanti Mbak Gito juga masih ada satu bersatu bersama Mulyo Laras ya. Yang penting kursi ini ditoto sing apik, gelas-gelas disingkirkan dulu baru untuk joget bersama Mulyo Laras campur sari murah meriah ya. 1.500.000 satu hari satu malam. Panjarnya dulu. Ayo grup Karang Taruna joget baru ganti bapak-bapak lagi. Ibu-ibu nanti yang mau nyumbang lagu tolong dicatat namanya, pulpenku ceglok hilang. Duet karo sapa Pri? Milih sapa? Masa gak duet? Oh dhewe ya, pendelmen wele. Ya. Saya pakai cah nom saya tak turuti karo ben go tombo kesel nanti baru grup bapak-bapak semua.
Oke, dari grup APPK terima kasih atas partisipasinya. Oke Mas Dwi dan teman-teman, terima kasih atas bantuan dan partisipasinya. Kembali ke Pak Ligiar dulu, monggo Pak Ligiar dari Pajayang Dayak. Nanti juga ada, sudah kulihat tadi Mas Sugeng. Monggo Pak Ligiar dari Dayak. Sudah pulang. Monggo pun yen pun mantuk Pak Ligiar ganti dari grup Makassar. Monggo Ligiar. Oh ya Sugeng, Pak Sugeng ndang mriki langsung seragenan. Oh Rene no kok ya. Monggo Pak Ligiar. Sik Mas Sugeng peyayine tesih gila. Mas Giarto, tak kira ki mulih. Kene. Ayo Mas Giarto. Pokoknya bar kita Seragen ke, nek Seragen gak gayeng kok. Ya Seragen, ya Klaten, ya Sukoharjo. Iya Sukoharjo, Seragenan, Klaten. Ayo Mas Giarto. Ki jurakane saka Kalimantan ya teko kon Seragenke dari Mas Ibung. Ayo. Loro Asmara, monggo milih Ligiar. Bunda Kartini Fitrianing mriki Mas Sugeng. Kancane mriki ya kok jenengan ae. Lanjut Pak. Seno laras mare. Kok seno laras? Mulya laras Pak. Mulah alhamdulillah dalata. Wis kliwatan. Aku ngenteni mereka
Kayak mendem. Lanjut ya Pak. Monggo kita lanjut nih. Aku nganteni mergo eling janji-janjimu. Aku bisa nambani lara kangenku. Pripun Pak? Minangkani pamundhutipun Bapak Wagio niki nembe monggo niki Mbak Lina. Ya. Terlena. Pak Dewagio kayak yo gene lagune rek terlena. Monggo mriki Pak Dewagio. Ndi Pak Wagio? Tuwekan ya terlena barang toh. Ya nanti ada Mas Sugeng, ada Pak Suparman, siap-siap bersama Mulyo Laras ya. Wonten Pak Padi. Wono perapatan ya adoh tenan Pak Padi saking Jawi. Lah ya Pak Parti yang dari Jawa, yang dari Kalimantan, nanti setunggal mboko sawiji. Sesarengan kula sak kadang campur sari Mulyo Laras. Aku kleru nek Giarto mau ya ngono kuwi kaya. Ya ben harus sponsor sithik-sithik. Ya iki payu. Iya Mak Elsa rene. Bangga. Selak bar. Nanti ada Pak Suparman, ada Pak Pardi, ada Mas Sugeng. Pokoknya setunggal boko setunggal mangke. Monggo Pak Kula Wagio timbali sekalian, sesarengan Ibu. kula sakadang campur sari Mulyo Laras saking Jalan Harimau 144 Kota Makassar. Monggo Mas Gemang. Masih terngiang di telingaku bisik cintamu betapa
Monggo Mas Padi. Kula aturi majeng mriki Mas Padi. Ayo Mas Padi. Adoh-adoh kok Jawa Dik. Prene Mas Padi? Kalih. Mangga. Monggo Mas Padi. Mak Magianti. Sini. Ini Pak Mas Padi, aturi majeng mriki.
Mas Buman. matur nuwun Bapak Iki Wagyo. sangka Jawa Mas Ipung. Nggih. Mas Padi. Monggo Pak Padi katuran jumeneng. Bintang Lintang Asmara. Monggo Mas Pati. Asmara, monggo katuran. Lintang Kairo kuwi wong penyanyi yo. Niki Lintang Asmara. Habis Pak Pati ada juga Bapak Suparman, monggo nyelak monggo Mas mriki. Sesarengan keluarga besar Bapak Sadimin Ibu Sumarni. Ini nanggap campur sari Mulya Laras. Buat karmae. Aromae. Oh nggih, monggo Bu, mriki Bu. Iki ado-ado konjo adol kayu jati 5 wit lho, Lin. Oh, malah adol mangsanan. Kocak iki. Ya ora apa-apa. Pirang oyot? Lintang Asmara.
Padi sekalian Ibu matur suwun ya. Pundi Pak? Sik Mas Sugeng sik baru Pak Jumadi ada Pak Suparman setunggal Mboko Sawiji. Monggo Mas Sugeng raketan siji-siji sing penting rata ya. Iki Sugeng loro ya. Oh ya iki Sugeng A, Sugeng B. Oke, gampang. Ninggal kasesnan. Ninggal katresnan monggo jeng Eka Sanjaya Lovers ya. Oh iki Sugeng A, Sugeng K karo Sugeng S. Sugeng Klaten karo Sugeng Sragen ya. Nanti masih ada Pak Suparman, ada Pak Jumbadi. Pokoknya sabar setunggal Mboko Sawiji. Iki Sragen Klaten iki. Padha MC-ne.
Mas Sugeng. Saiki Sugeng S, Sugeng Seragen. Nah, nanti ada Pak Suparman juga, ada Mas Jumbadi. Sitok-sitok sementing retosik. Walah Mas Sugeng iki nyawer tok men to Mas, aku wis ra seneng nolak aku. Nggih Mas Ipung. Niki gandeng Songo Kalimantan. Dipleroki wae rasa okeh-okeh. Engko tak ganti Mas Padi. Ya. Sak bojone kok nyanyi maneh sing Songo Mas Jawa. Padi, ada Pak Suparman, ada Mas Agus, anake kadet iki dhisik. Ayo dipleroki Mas, pisan wae Mas. Kumen ganti sing duwe. Sing Kartini. Mas. Ayo karo Mbak Kartini wae. Aku jane kesusahane tak seneng-senengke iki. Kena apa Mas Ipung? Keluargaku meninggal kok Mas. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ayo yo. Ayo sing kok Kalimantan tak rene tak jalukno. Yo. Batumi tak rene jen joget. Ayo Mbak Kartini. Kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran. Ayo Mbak yo. Boyo sing eling iku budaya. Kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran. Ayo Mbak yo. Boyo sing eling iku budaya. Suwun ganti adik kula Jumbadi. Oh nggih. Palu layar. Pripun Ibu? Mas Jumbadi, monggo. Oh, perahu layar. Perahu layar. Nggih. Mengke bolare napa adik kula rai kriyen? Perahu layar. Bayar sik ben keringetan. Ibu-ibu kajenge lega. Oh nggih. Perahu layar. Ayo Mbak. Yeah.
ibu-ibu sudah, Mbak Narti mau tambah ora sesuk-esuk neh. Saiki Pak Yani sik, monggo. Nanti ada Mas Parman, ada lagunya Mas Karjo Soret. Ada lagunya Agus satu persatu. Kelinci ucul ayo. Mangga, mlayu dadi dira satu. Cekel Mas Adimin. Aman mi? Sri nanggap mulya lalas ora iki arek ewuh yo arek mantu. Nah kowe dijob Sri wis suwe. Oh Kalista meneh. Jindul Kalista saingan berat iki. Ya Jeng Lina. Karo Pak Yanis, apa karo Pak Yarsa? Oh iya. Heeh, nduk Cahayu. Bojomu, pakmu apa bojomu onjo lho Yan? Aman. La jebula negrusa grusu keburu nafsu wekasane montang manting ragate akeh aku dhewe sing kebanting. Diganti Mak Yarsa sih. Marco aku
Jebulane krusa-krusu keburu nafsu bekasane mutang manting ragate akeh aku dhewe sing kebanting Tanduk manis iki Mas tambah tanduk manis Mas Tri. Tuh dulu. Ini yang sudah tertunda lama, Bapak Suparman pundi yang dari Jawa. Pak Suparman pundi? Apa, Pak Duda? Nanti Apa? baru ada Apa sayang? bapaknya. Oh ya sabar. Mana Pak Suparman Mas Dimin? Lah kuwi lho. Oh, mriki mangga Pak. Ya lagunya ya sudah tertunda lama. Nanti baru Mas Karjo Solet juga lagunya apa? Oke, lali aku, Bos. Oh iya, luka hati, luka diri setengah mati. Ya. Monggo Mas Parman mana? Oh, monggo Kang Mas. Ya. Oh, luka hati, luka diri dengan Pak De Solet Karjo. Monggo asik ya. Engko Pak Yani siji tambah neh manis boleh. Ora cukup bengi iki sesuk, ora cukup sesuk bengi meneh. Ya. Nopek, sini pek. Ya, luka hati luka diri Mas Nopek dari APPK. Ayo dari grup Karang Taruna Klaten. Ayo cepet gaspol. Mas Nopek gaspol. Ya oke, langsung nyanyi Dewelin. Luka hati luka diri. Dari Mas Karjo Solet dengan Mas Suparman.
Ayo masih dari Suparman dengan Mas Karjo Sulet. Salahmu sendiri. Nanti Agus anak Eka Dino kaduet lagune. Iya ya selendang biru. Gurdolak jaluk lagu nanggap ratau nyawer belas. Ayo salahmu sendiri dulu. Oke masih bersama Mulya Laras. Mas Simon ya Sugeng Rawuh. Siap. Monggo Jeng Eka. Salahmu sendiri.
bersama Lina Puspitasari. Selendang biru sing ana pundakmu. Nah, nanti Mas Sotek lagunya apa, Bos? Iya. Monggo Julina. Selendang biru, Mas Ceplan, monggo. Oke, Mas Selet masih bersukaria. Tambayo, vokalnya Mas Kendu. Ya, habis ini tinggal satu lagu. Sotek ya. Bajeng loncat karena sudah dapat informasi dari Bapak Keamanan waktu jam 12 tepat harus selesai. Ayo bajeng loncat tanda berakhir perjumpaan kita bersama Mulyo Laras. Yuk ditutup Mas Ri, bajeng loncat. Monggo Jeng Lina. Berdiri semua Jeng. Mas Sotek monggo.
maaf bila ada kekurangan. Cukup sekian dari kami. Akhirus salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.